ATM, amin, minum, komunikasi. Ini kok kaos kuning nih kok. Sing duwe kaos. Mboten apa mau nyoba. Nyoba sik ngene mawon Bu sing sae Bu. Ora enak. Berarti nek cilik kualitasnya nek sing cilik manis, sing gedhe ya suwe manis. Ngoten niku. Kuwi nilai iki sing niku sing seneng meng bakul es Bu sing ngoten niku. Dari petani melon terutama nggih wonten ing kelompok tani Makmur wonten Kelurahan Yagerjo Kapanewon Lendah Kabupaten Kulon Progo. Terus acara terakhir penutup, monggo langsung kemawon acara yang pertama untuk pembukaan, monggo acara wonten ing pagi siang menika kita awali nanti mau basmalah dipaderaken. Matur nuwun kanthi bacaan bismillah monggo samangke acara biar berjalan dengan lancar. Acara yang kedua yaitu sambutan saking Bapak Koordinator Bidang Linda mewakili tuan rumah dan kelompok tani Makmur. Lurah Kalurahan Jatirejo kami ingin mewakili Bapak Ibu perangkat Kalurahan Jatirejo dan kula hormati mugi saking perwakilan saking kelompok tani Ulir Budi ya Pak. Ulir Budi. Budi Pak. Makwarjo Depok Sleman. Lan ingkang kula banggaaken ketua pengurus anggota saking kelompok tani Makmur nggih wonten ing Jatirejo miki. Langkung rumiyin monggo kita panjatakan puji lan syukur wonten ngarsa dalem Gusti Allah awit wonten ing enjing siang punika kita saged makempal nggih wonten gugup tani tani Makmur niki kita nggih kami selamat wonten kalangan sedulur amin. Selawat sarta salam monggo kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu kita lantang itu sahabat ajupun yang mungkin yang mungkin Bapak Ibu ingkang kula hormati wonten ing kesempatan ingkang saya punika kula saking BPP Lendah di Bapak Ibu ngaturaken matur nuwun sangat awit Bapak Ibu saking kelompok tani Ulir Budi okay. Sampun pitados nggih okay. Utawi sampun mempercayakan wonten ing kelompok tani Makmur niki kagem nggih menika acara napa Pak studi tiru nggih nggih studi tiru nggih nggih wonten ing mriki kawontenanipun panci mekaten nggih Bapak Ibu dados wonten ing kelompok tani Makmur mriku menika nggih menika anggenipun tetanen nggih sesuai kalian peraturan bupati Pak nggih. Dados menawi saking Kulon Progo menika kelebihan saking Kulon Progo nggih Pak nggih. Menika bupati menika ndamel peraturan bupati Pak ingkang mengatur tentang tata tanam dan pola tanam. Ning kula kita nek Sleman duka sampun wonten apa dereng nggih. Kula mboten mangertos nggih. Dados nek wonten ing peraturan bupati kala wau nggih sing kang kula aturaken menika dipun atur Pak nggih dados wonten ing Kulon Progo khususipun ingkang wonten daerah irigasi nggih menika padi-padi polowijo Pak nggih niku dadi padinya dua kali lajeng mangke polowijo lah wonten ing musim saat menika nika masuk wonten ing musim tanam ketiga Pak nggih dadi masuk ten Pulau Wijo. Lah pramila niki kesempatan dilalengkeng sae dados bapak-bapak saking kelompok tani Ngulir Budi saged tindak wonten ing kelompok tani Makmur mriki ingkang sak perlu nggih menika sinau mangke utawi sering nggih babakan tanaman hortikultura nggih. Dadi nek ten mriki dilalek sak menika wonten tanaman melon nggih. Lan ugi wonten tanaman cabe nggih.
bawang merah nggih ugi wonten nggih. Dan alhamdulillah wonten ing lendah mriki nggih Bapak Ibu menika anggenipun budidaya wonten ing MT3 menika radiron kapang nggih. Dados saking komoditas hortikultura menika wonten niku wau nggih, wonten cabe, melon, mungkin wonten semangka, lajeng bawang merah nggih. Lajeng mungkin tasih wonten niki kedelai Pak nggih, kedelai. Nah, lho niki nggih. Dan alhamdulillah dilalae wonten ing kelompok tani makmur mriki mudah-mudahan nggih sesuai kalian jenengipun nggih Pak nggih. Dadi anggotane mawon mangke saged makmur nggih Pak nggih. Mangke kula kinten saking kelompok tani Ngulir Buti nggih semanten ugi nggih. Mangke harapanipun saking hasil studi tiru menika mangke saged dipun tiru dipun praktekaken wonten dalemipun utawi wonten kelompok Bapak Ibu. Ngijang, insya Allah mudah-mudahan mangke saged sukses, kita lajeng saged mengangkat ekonomi Bapak Ibu anggota kelompok tani ini. Amin. Wonten sedaya Allah swt ingkang pundi titiwang punika sampun paring ngaturaken sinugro rahmat nikmat kami jenengan kabagan kapinahan dhateng kula sadayan menika sami sehingga keparing pinanggih kanthi nujun boten mangke ana tukang menapa selawat wassalam ugi monggo kita kathahaken selawat dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing panuwun mugi kula sami pinaringan pitulungan pinaringan syafaat pitulungi watur dalem Allahumma amin. Atur sinipun panuwun pangapunten kula kepareng minangka sulih sadhiro sedulur ingkang sami sowan wonten papan menika mboten sanes menika saperangan saking keluarga kelompok tani Ngulir Buti ingkang makmur ajeng dipun sowan ingkang ngawas sepisan saestu ngaturaken matur nuwun bilih sowan kula sak rakyat sampun dipun tampi kanthi syukur menawi pendhalih. Namun kemawon bukti tentu kata kekidapan kala kata kirang suposito ugi sedaya yang sami sowan nuwun pangapunten. Mangga kata sinjati kula satu tindak donya ing saking matur atur sowan dhateng papan mriku kan wonten katang tani makmur ini kepingin sangat derek membangakan olah tetanen utamini pun wonten tanaman yang kambok pilih katah maku wajo dari katah mungkin-mungkin semangke bapak-bapak yang kami nangkung sakit marini nyami ikan samangke mungkin-mungkin sakitipun tularakan wonten ing kelatah Magu Harjo utaminipun masalah babagan taneman melon lan ugi kala ugi dipun nyedhaken nggih salajengipun untuk pilih samangke sampun kapanggalih paripurna kinajeng kemawon mangke rakyat agung ingkang sowan menika badhe mlajengaken apa bapilih menikuh dikatu singkati saya itu ngantu-ngantu menggah parimu pun sisa tepal mungkin bisa mangke sakit sambet mengatasipun telatah lenggah belum lagi kalian telatah maku aja nanti wonton-wonton tanaman-tanaman yang kan saya itu mengatakan hasil nopong produksi wonton-wonton olah tetanggan sama kita. Bok pilih niku milo satang itu bok pilih satu bapak ibu bagi nyuwun peso datang bapak pak sedoyo datang pundi toko caramipun nanem mugi-mugi samangke saya bapak ketua kelompok tani makmur menopo jenis bapak Sutarmono menopo hari sepatio keparung samangke paling berwarah datang ingkang dipun kesahaken sama kalau situ sama lain tentu kata tulah kata ini buatan sanggup ngatur kentang gue sewan kulo tidak pula lalu itu paling
Mugi-mugi parmi lumentu langkung kadang barokah manfaat sami sanjenipun. Mugi-mugi sanes menika ingkang saged kita aturaken kathah pinuntun dumatur nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.